Mas Bayu. Halo. Pun enggak ada klambi damel rioyon dereng. Dereng. Wah, kok dereng. Pun enggak ada sarung damel rioyon dereng. Dereng. Wah, kok dereng mawon. Pun damel salat Id niku klambine. Dereng. Ya Allah, kok dereng mawon. Tos pundi niki pun enten amplopan. Niki. Amplopan kathah niki enten arta damel jenengan ngene iki nggih damel riyoyoan kathah iki pun cekap mawon sak amplop mawon nggih niki monggo ditampi nggih kula salam mriki mawon nggih. Nggih, sami. Oh, nggih. Kula tutupi niki mawon, nggih.